wis kandha aku wong nesta tanpa bondo donya Joko mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu sing mulya iki wis wancine kowe didhawuhke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora legewa yen sliramu tega palakrama ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ora duwe tresna tenan mbok anggap sepele srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi dele tresnamu mung abang-abang lambe isih ana nonton ta ora tepi jan ora kok riset ditunggone Pak Emat nah aku tetep ayem ala iku engko nganti panggung di bubari ora kapan mulai alhamdulillah iki aku karo kowe iso ketemu karo dulur-dulur Rangga lumantar Rangga Budaya pentas ning gone markase dhewe iki dalam rangka hari ulang tahun tasakuran slametan mulane ayo padha mengucapkan selamat hari ulang tahun kanggo Rangga Budaya ngono iku nek basa Indonesia nek basa Jawa ya wilujeng ambal warsa pinter basa nek ana kowe segala bahasa aku ngerti iku nek basa Jawa lah nek basa Inggris happy birthday apa happy birthday basa Inggris iki happy apa happy birthday iku basa Inggris lan nek basa Cina Shangri Guai lho kowe iso basa Cina barang lho lho pokoke akhir selamat hari ulang tahun basa Cina iku Shangri Guai ya iso wong aku turunan Cina kowe iki lho turunan Cina kowe iki turunan Cina lho Cina kok rupane ireng pancen Cina kobong lha kok Cina kobong iku ya gak ngono lho aja meneh kok basa Cina kene ya lagu Cina iku aku hafal kowe iso lagu Cina lho mbok anggap lagu Cina lho iki lagu Cina sing paling enak ora ana wong iso aku iso dhewe jajal kowe nyanyi lagu Cina iki lagu Cina sing paling enak iya musike nganggo harpa apa harpa iki musik Cina tong teng tong tong teng tong teng tong tong teng enak ya tong teng tong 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 ting tong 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 teng asik lagu Cina sing paling enak siu mai capce buyung hai bakpo sate yo kire ora sate kire kowe ana bakpo capce barang iki kan ulang tahun Rangga Budaya ngawur iya to kulane dislameti disyukuri kaya ta ulang tahun lagi nek ora tau ulang tahun ulang tahunmu mbok prayakno kaya ngene iki iya biasane nek ulang tahun iku nyebul lilin ora lho lah kok ora nyebul lilin piye lah kowe ulang tahun nyebul apa nyebul obor ulang tahun nyebul obor ya nyebul lilin lah nyebul obor kok iso bareng ngono ya ngiris kwetat ora lah ngiris apa nguris gemblong
Ulang tahun kok ngiris gemblong. Sing umum ya ngiris twetar kok iso. Bareng ngono kanca-kanca padha teko. Teko kabeh ya. Gawa kado. Ora. Lah gawa apa? Gawa bendo. Heeh. Gumbacok rayem. Ya gawa kado lah mbok takokno barang. Mulane iku iki diulang tahuni. Ya Allah dengan harapan Rangga Budaya muga-muga laris tanggapane akeh. Amin. Nek laris tanggapane akeh iki klebu anggotane ya saya tambah rezekine. Ngono. Heeh. Dadi nek tanggapan akeh tambah rezekine. Umpamane anggotane sing duwe sapi, tambah sapine. sing duwe mobil, tambah mobile. sing duwe sepeda motor, tambah sepeda montore. lah sing duwe utang, tambah utange. Ora ngono tambah utange iki. Muga-muga utange lunas. Ngono. Lah nek kepengin nglunasno utang ya gampang. Lah kowe iso. Gampang. Aku ning omah utangku akeh, Yor. Lah mulane ben utangmu lunas iki gampang. Piye carane iso nglunasno utang lho? Carane ngilangno utang. Piye carane? Gampang. Kowe iso. Angger tene dibuakno ya utange ilang. Lah dadine Uang. lho, Ora utang, dadi uang. maksude doane utang lho nyingkirno utang. Lho kepengin dongane nyingkirno utang. Iso kowe doane? Ya iso. Donga kanggo ngilangno utang iki gampang. Iso kowe? Lho kowe utangmu akeh. Heeh. Kepengin utangmu ilang. Nah, ben iki piye carane ilang? Tak warai dongane ngilangno utang. Lho tenan. Wah aku ora ngapusi. Iso. Pokoke iki anggere donga rapal iki mbok ucapno, mbok lakoni insyaallah utangmu pira iso lunas. Wah, cocok iku. Lah kandhane. Mergo utangku ning omah iki akeh. Nek tak kandhani kowe dhewe. Dadi utangku barang ngene Pak Arif lho ben lunas. Lah iya. Piye Mulane carane? iki anggere mbok dongakno iki ya mesti utangmu lunas. Eling-eling. Dongane piye ya? Bismillahirrahmanirrahim. Fasih tenan kowe. Kok kandhane. Mulane iki engko iki donga iki ucapno, aja mbok ucapno tok lakoni. Ngono. Angger mbok lakoni utangmu pira iso lunas. Kudu nganggo lakoni ya. Iya. Indrina potas baikon ombenen. Lah modiar piye? Apa? Lah kok ngombe potas baikon. Lah iya iku donga ngilangno utang iku. Ngawur ora kok iku lunas ya lunas sak wong-wonge. Mulane iku nyawamu ilang berarti kowe gak ditagih sing ngutangno. Ngawur. Carane nek kepengin utangmu lunas kowe ya usaha nyambut gawe ben oleh dhuwit. Nyambut gawe ya. Iya kowe gelem gawean apa durung? Aku jelas urung to ya. Ah iki gampang nek urung duwe gawean iki ana lowongan gawean nek kowe gelem jesuk budal Tenan ta ora? bareng aku. Ana gawean. Iki butuhno karyawan. Lho, Tenan ta ora? Tenan. Lho aku lho. Iya to. Nek esuk Iya. jam 7 nganti jam 12 nyambut gawe ning bank. Wih, ngono ora acak-acak ya. Lah sing ngerti nek kowe nganggur sapa? Oh ana adine nganggur jam 12 budal ngetoprak. Ayo, mulane iku ngene sesuk isuk jam 7 budal ning bank aku. Ning bank BRI. Sing ngomong sapa? Ning bank apa iki jenenge? Bank BCA. Gak, Lah bank apa? Bang Jo Juwono ngemis lho. Lah dalah. Lho ngemis ae mbok bedhek-gedhekno le Lho ngomong. tapi kan tok dhuwit. Lah apa kok ngemis kok iso? Kowe dhuwit apa ora? Lah dhuwit ora duwe. Tak kei dhuwit gelem apa gak? Lah iki cocok. Aku seneng sedekah. Karo adine iki sing rukun gelem sedekah bareng. Ngono, dadi aku karo wong iki sedekah. Iya, mulai Kanca ora duwe dhuwit tak wenehi dhuwit. aja nek kok kanca mergo aku ya diem dhewe Lah jenenge iya, sedekah. mulane iku. Kowe anggere iso mbedhe isine dompetku tak weno kabeh. Alah kene ora mbedhe. Ayo isine dompetku pira ya? Alah 1 juta. Sing ngomong sapa? 2 juta. Kliru. 3 juta mesti. Salah. 4 juta. Ora. Lah piro? Lah serano isine. Lah dalah. Gimana sangone bojomu piye? Sanggup. Mulane iku tak weno kowe. Kowe ora gak duwe dhuwit njaluk aku. Oh, Aku seneng sedekah. tenane. Tenan, tapi syarate. Lho, ayo surat syaratnya bareng. Lho kowe anggere iso nirokno suarane kewan tak wenehi dhuwit. Ayo jelas iso. Tenan? Wong iso aso. Suarane kewan apa? Kondiang aku. Suarane pitik jajal. Cukur rukuk pitik iku. Lanang apa wedok? Ya pitik lanang. Lah nek wedok. Wedok. Iya. Kok petak. Iku wedok entuk dhuwit ah. Heeh. Sithik meneh, Jon. Lho, iku sing cilik sik. Jane sangumang piro lah ya?
Lho saiki umpamane wong lairno itu sekali gedhe ngono ora mbobrokno dalan Dadi cilik sik. cilik sik sing cilik metu lagi kok nek dalane lancar sing gedhe ditokno. Sing ping pindho gedhe ya. Iya, Tangka. suarane wedhus Wedhus mbek. lanang apa wedok? Iku wedhus wedok. Lah nek wedhus lanang Mbek. Mbek. ora ngono kaya wedhus. Lah nek ngono. Ngawur kok iso. Entuk dhuwit ah, sampean ora kok wedhus ora apa-apa. 100.000. Penak apa ora? Kowe lomo tenan jebule. Suarane banyak. Suarane banyak. Banyak iku. Kowe kok ya ngerti ya. Duwe akeh men ya ya. Lho ora ngarang entek. Iki sisane bar jago petinggi kae. Lambe. Jago petinggi ora dadi entek duwite. Ayo. Suarane sapi. Suarane sapi. Suara sapi? Iya. Emoh. Lah nek emoh ya gawe rene. Yar, Apa? jare mbok bedheki mbok kei dhuwit. Lah iya iso nirokno swara kewan tak wenehi dhuwit. Lah iya iku mang iso. Lah ketok wis tak wenehi ngono kok. Lah iku suarane apa mang? Suarane pitik. Pitik cukur-ukuk. Pitik Ya. 10.000 lah pitik kok. Penak apa ora? Penak merem-merem gawe entuk dhuwit ya. Suarane wedhus. Wedhus mbek ngono. Cah cilike iso yar ya. Suarane banyak. Banyak ngak oh banyak. 100.000. Suarane sapi. Sapi ya moh ngono. Lah iya nek emoh dak gawe rene dhuwit ya. Kowe iki kok kemaki ora duwe dhuwit, duwene dhuwit kok emoh. Senengan mok ngakali adine. Masam kowe tok sing duwe dhuwit. Kowe duwe Lho dhuwit kowe ra ontron kok iso. dhuwit urung mateng. Dhuwitmu urung mateng. Ana dhuwit urung mateng. Ketara ijo. Nek Nek mateng ya abang kaya nggonku mang. Ana abang kok ora mateng. Apa? Kok bojo mrein. Lamben ora ngono. paling ya apik iku. Apik swara kewan. Ora ana cah. Swara kewan. Lha kok tiru-tiru iku. Wah kowe gudange parikan aja. Iki angger kowe tak bedhekno Iya. jawabane. Engko jawabane iku ya Iya. ta tak kei dhuwit. Ya mbok takoni. Tak takoni tak bedhekno jawabane. Jawabane Jawabane kethek tak kei dhuwit. Iya piye? Iya. Dadi kowe angger takon, Iya takon jawab. jawabe kethek ngono tak kei dhuwit. Ora usah angel-angel. Iku tenan apa ora? Diani. Ora usah Dadi dianggo. kowe takon apa jawabane? Kethek. Alah jajal dibuktekno aja omong tok. Sing mangkring ning wit buntute dawa kae sapa? Kethek. Apa? Kethek. Cilik sik yar 50.000. Nang aja Kok go. penak. Aja gowo tenan no. Kethek 50.000. Kandhani kok iso. Bojom kaya sapa? Kethek. Kethek. Bojone kaya kethek 100.000. Kethek-kethek lah. Mertuam kaya sapa? Kethek. Kaya apa? Kethek. 100.000. Lha kene regane Pisan mertuaku kas ya. 100.000. Pisan kas. Iya. Kethek karo dhuwit mbok pilih endi? Kethek. Nah dhuwit go rene. Tak pacul lambim. Lah kene ya. Jare mbok kokon ngomong kethek kok dhuwit mbok jaluk. Lah iya. Jajal baleni. Sing buntute dawa ning dhuwur kae kethek. Bojom kaya apa? Kethek. Mertuam Kaya kethek. kaya kethek. Iya. Ngene ya Kethek karo dhuwit mbok pilih apa? kethek. Lah iya duwike go rene. Ngapusi wong. Apa? Kowe kok aja kulino ngapusi mung Ade gak ngapusi dosa. Yo panubur Kene ya. iki aku karo kowe makarya ning omahe dhewe. Dhewe Pak Iya Parit. lho, mula sakwise rangga budaya Heeh. iki diulang taune, Kene ya. diselameti, disyukuri. Heeh. Muga-muga rangga budaya tetep jaya, Jaya. tanggapane akeh, Heeh. nyambut gawe iso lancar, Lancar. kawruh kowe entuk rejeki. Rezeki Sing sing akeh. penting tansah diparingi kesehatan. Amin. Soale sehat itu mahal harganya. Ngono. Upamane duwike akeh nek awake lara ya rekoso. Ngono. Mulane nek kepengin sehat gampang. Lah carane Kudu olahraga. nganggo apa? Lho olahraga. Olahraga. Nek bar olahraga ngombe susu. Ngono. Ngombe susu barang. Iya. Kowe tau ngombe susu ora? Ora. Mulane kulinakno ngombe susu. Susu te ora tau ngombe lho. Kulino ngombe susu. Lah kene ya. Dadi kulino ngombe susu. Kulino ngombe susu aku ah. Susu yo apal. Lah kene te ora apal. Aku tak takon. Takon. Apa bedane susu Indomil karo susu ibu ayo?
Nek susu Indomil Nek iku susu Indomil mesti tuku. tuku. Nek susu ibu ora tuku gratis. Ana sing tuku barang ya ana susu ibu kok. Kowe piye lek? Nek susu Indomil iki nganggo kaleng. Lah nek susu ibu Ora nganggo kaleng. wah salah kedawan keliru. Lah nek kowe Apa? bedane apa susu kaleng karo susu ibu? Bedane susu kaleng karo susu ibu, bedane susu Indomil karo susu ibu. Iki gampang. Ana apa? Nek susu Indomil, iki susu kental manis. Lah nek susu ibu? Susu ibu iku susu kental kentul. Lah kok susu kental-kentul kok iso? Ora dikotangi. Ngawur kok. Kental kentul. Lah nek ngono nek perkara susu kowe ya apal ya. Apal. Susu iki ana rena pira? Susu iki ya loro. Apa ae? Nek ora putih ya coklat. Alah kleru ya ana telu ah. Susu kok ana telu ae. Adane ya iso. Saiki nek susu ana telu susu apa ae? Susu coklat, Susu coklat, susu putih, susu putih. susu abang. Ora ana susu abang iku. Ana. Nek susu putih iki ana. Susu abang bareng. Nek susu coklat ya ana. Nek susu abang yo gak ana. Andane kok iso. Contone nek susu putih iku Indomil. Indomil. Bendera. Susu coklat ya iku mang bendera. Iya. SGM iki coklat. Saiki nek susu abang Susu apa? abang. Susu berkerokan. Jare ora dikebar kerokan. Lah kira bacal kerokan ringok nek abang rupane. Jare bar dicokot semut terus abang. Kowe iki yo ngono. Hek. Kowe malah koyo Kowe iku apa iki anggota plat merah. apa? Mulane iku ber Ana apa ya? iki bang cah wedok-wedok nyanyi Nyanyi untuk saweran. modele cawiran. Aku karo kowe ya nyanyi coba ngerti disawer. Nyanyi apa ya? Iso nyanyi apa ora? Lagi nek ora iso. Lagu apa sing mbok isane? Lagu segala bahasa iso? lho aku iki gudange nyanyi cah. Lagu apa sing kira-kira kowe iso lagu apa ngono lho? Aku Hitam manis iso apa ora? hitam manis. Iya. Hitam manis iso. Hitam manis yang hitam manis. Musik ana wong nyawer. Lha apa? Ya duwike ketok wong ora ketok. Njaluk susuk ta ora? Nono nyawer 1000 il. Duit 1000 wis beli kumel-kumel. Kowe iki mau lentuk bumbon kon ndi kok iso? Kowe duwike mbatake duit perjuangan. Iki tak susuki ta ora? Ada duit perjuangan lho apa? Ada duit perjuangan. Duit perjuangan ya ngene iki. Gambare pedang. Iya. Iki duit sing disia-sia. Kok iso? Lho, duit disia-sia tapi munggah ning swarga. Lah kok iki iso? ya duit 1000. Lah kok iso? Nek kowe budal Jumatan, ning ngarep masjid ana kotak amal. Iya. Masya duitmu akeh. Ning dompet mbok tokno, sing mbok goleki lak duit iki, mbok lebokno kotak amal plung. Lho sing abang ora. Eman mulane iki sok ben nek mati munggah swarga pati murah. Ngono. Bedone. Lah kenekane kok mlebokno 1000 mak kelunteng bareng mulai kok malah nyolong sandal ya kowe. Iku ngawur nyolong sandal, aja kulino nyolong. Iku mah nyanyine apa lagu? Hitam manis. Hitam manis sing piye? Hitam manis yang hitam manis. Pandang tak jemu, pandang tak jemu. Iya. Yang hitam manis, pandang tak jemu. Iki kon basakno apa? Lho, Tak basakno Inggris, jos malah. iso. Iso. Hitam manis, Basa Inggris. basa Inggris. Jajal hitam manis basa Inggris. Mang apa hitam manis? Hitam manis, yang hitam manis. Hitam manis. Pandang tak jemu, pandang tak jemu. Yang hitam manis, pandang tak jemu. And the black sweet, on the black sweet, I sit in you, on the black sweet, I sit in you, and the black sweet, on the black sweet, I sit in you, on the black sweet, I sit in you, and the nun Pak Kamit nyolong timun. Ana entene centem molek kamit nyolong timun niku. Lah aku terus ora iso. Ora ae. Piye iso Penake lagu iki lho. Lagu apa? Cintaku hanya kamu, cinta merah-merah Merah jambu.
rinduku kepadamu, rindu hangat-hangat kuku. Lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku, cinta merah-merah jambu. Wih, kondang we. Lho, ngono iku dijawakno malah penak. Isa kowe. Isa. Lagu basa Indonesia wo jawakno. Iki tapi kenek. Cintaku kepadamu, Cintaku cinta kepadamu. merah-merah jambu. Tresnaku mring sliramu, tresno abang-abange jambu. Caca. Kangenku mring sliramu, kangen anget-angete kuku. Caca kecah. Deleng uwah gedang, yen arep uwah metu ontonge. Kok iso metu ontonge lho. Kembang gedang jenenge ontong. Deleng bocah lanang ketemu bocah wedok metu ontonge. Ngawur ae lho kok metu ontonge. Kembang gedang iki jenenge ontong. Lah iya Ngono, mulane kowe iki duwe katresnan senengan ya kaya kuwit gedang iki kok. ngono kok iso. Iya, sekali woh pisan tok. Ngono. Tapi anake akeh, tetep rukun nglumpuk dadi siji. Nak pisan tok kowe kok robar rapi. Iya, omong terus nganti cangkemku pegel gur. Kono gonge kon nuthuk apa Iki rene kon dikai nuthuk. hiburan apa kok dikon nuthuk kae, Gur? Iya. Iki ora dibari jam 2 jare kok malah. Oh, iki jam 2 luwen ning omahe dhewe nganti engko esuk ora masak. Lah iya pendak jam 2 sesuk. Ngono. Ayo. Ayo kae lagu apa? Aku anggere dituthuk gong bingung aku. Biasane iki bawa kok malah. Hah? Iya nek suaraku apik ngono, suara elek kok bawa. Wis ngene diwenehi ciri khas Pati ae. Apa iku? Soto kemiri. Iya, soto kemiri. Iya, Iku lagu kok Pati ya? Pati. Mbak tak Nang mapan tak? Selak mati diselek ya kedip-kedip lho. Lho, Kedip-kedip selak mati diselek lho. lho ya lho. Tak Tak gasnya tambahi tak. Tak digas tak. Tak diseleh tak. Lho kok soben Lho lah iki? tak batak. Batak wis buah. Wah, kandhane. Tenan. adalah. Iki wis cocok karo rencanane rampung jam 2. Iki wis jam 2. Iya kok ya. Kok ya dipas kok iso lho kok iki. Wah, batak ya. Kok ya pas jam 2 terus mati. Kok ayo. Hei. Tak takoni Mbak Ayu sadean napa saben dina mapane ana ing kutha kula ajeng takon Mbak Yu ngendika ana sego ayam goreng werna-werna. Pasti kepengen
takoni Mbak Ayu sadean napa saben dina mapane ana ing kutha kula ajeng takon Mbak Ayu ngendika ana sego ayam goreng werna-werna iki aku karo kowe mung bisa ndedonga muji marang panguwasaning Gusti ngono muga-muga rangga budaya tetep jaya laris selalu lancar selalu amin iki aku karo kowe ayo padha sowan ning gone bendarane ngono ya iya mung dadi pengantu-wantu ayo Yar Ayo, ngas pantes jempol bujana angga wina. Nuwun, sugeng kondur.